kaya kuku satu tengah cecep jalan sendiri Selamat malam, salam sehat, adikku wedok, Nduk Niken. Selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lari iso terus. Amin. Ning sekolahe tetep tutuk, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Kritik nek miturut panjenengan adikku wedok niki Miturut kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi. Pipis niku tembunge nyanyi. Oh, ngono ya? Nggih, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Mana itu? Iya, Duk. Gimana itu pipis Ponakmu pakai ki nek suara? rono arep pipis muni ya, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak sarung. Sarung. Oh, iya iya iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ngono ben ra ketok saru. Aku nek yo ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi aku. Wis aku nyanyi aja. Akhire nyanyi ning kupingku kalem-kalem kok diuyu kupingku tiba. Lah beda ngono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, nggih, nggih. Nduk Niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa romantene? Iya, Mas Dila dan juga Mbak. Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo latah, Duk. Nah, enggak tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin itunya. Ya Mbak Dila dan juga Mas Galih semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah amin. Amin. Ora lho, Nduk. Wis suwe ra temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki kaya ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ayo nek sing ndongake niki kan genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine. Nek ya kuwi aja nganti diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara ora usah pacaran sik. Aja cedak-cedak kae wis. Ayo lho. Sumpah lho, sepenting iki ra bisik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Nek awake dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duwe oke, akhirnya rabi, kowe iki pandang mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku mbiyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki panggaran duwe. Piye motivasine? ora nek bedane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo swasana. Pancen ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, nggih. Mau bar Mbak Tatin ta. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dereng saged nika dikomen gatos podang ijo. Kosik ta. Sik tak maca layange sik. Nggih. Mriko wonten ngersakaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo ngaringan nggih. Gelang alit Nduk Niken, sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap.
Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing Cocok kita. halus-halusan sik. Mengke Nggih. grajakan utawa gelang alit dijenglengne penak. Sampanku nembang yen ing Tawang, yen sampanku yen ing Gawang ya tadi. Gawange ayo Blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek to. Ngenyek to harus enek sing enom terus ngenyek to. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Kamu tuh nggak boleh kayak gitu. Iki luwih enom sok kamu. Tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to? Maksudnya lebih tua dari aku. Oh, Iya enggak. iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Masa? Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan Nggak demi ini boleh. bukan karena melecehkan, tapi menunjukkan Karena- rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti niken ini cemburu karo sampean lho. Lah ngapa ta? Lah wong loro nggih rebutan siji iki piye jajah? Loh aku aja meneh kok wong loro aku ning omah digo rebutan sak kampung kok. Nanya Lah apa? ngapa? Ngarepe didoni kok. Amin, amin. Muga-muga ngasebadan. Ora mungkin. Ora mungkin. Oke, dibawani sik, Nggih, nggih. bawani sik. Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Monggo. Ya ning Tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen mau Mas Klitik tak gathuke Mbak Tatin to, saiki Mas Kluthuk tak gathuke niken aja dol ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nuk. Nuk denggelmu. Lingguh lingguh. Iya, iya. Nuk iya apa nuk? Nuk Nuk iki duduk ya duduk. duduk. Oh duduk. Ayo nu. Nuker. Nuker enak. Lenggakene. Terus no Cahayu. Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakung. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Rasa mbok ganggu. Seliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe Cahayu. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu, paribasane ora ana sing ayu ngluwi saka ayumu Cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok pret ndurmu. Wih, wong lanang rada dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Angelku sini soalnya. Oh. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di Rada maju. Ki sikile rada mendek ngene, mendek. sirahe dingklu. Sirahe dingklu. Malah kayak blekok. Diacok ya. Ayo. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen delok, mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi nduduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku Cahayu. Ya tak tutne dong. Ya nek dituti kok jiku iya apa-apa. Masa aku maling ngono ya? Ora. Ayo, lanjut. Santakan wartane Madhep ana ben ngerti ke wong-wong kae. Lah kepadene iki lho, niken Napa? niken gendeng boyo jare. Ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Masih duleke ngono adine kok meneng wae. Kok boyo? Ini piye? Lah kepadene kok niken gendeng boyo ngono ya? Anu Pak De sing muni boyo sinten wae? Sing muni boyo. Iya. Kula wae rokok. Bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh, sing utuh. Kuwi kelong ya kok iso. Lah malah mbok rokok ngelak aku boyo. Malah aku setuju wong terakhir kaya boyo tenan kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji
Janji Ayo mau. getun. Sing duwe omah mung wae Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling Aku uga bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Abah. Oke. Ayo, Dang, ketokno. Nah. Kuale. Piye? Kuale. Piye? Iya. Iya, Aku ora kan. tau mangku, Nduk. Enggak kan. Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas sama. Dik. Aku ora Apa, sama sing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya ngapa coba. Ah. Niken ora kleru coba kene. Ah, ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Ah, ngapa dadak nglugi bajing klopo? Ora Ayo. Nih, Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. lah, wis wingko asam urate kumat wis. samrat matamu. Ya. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Wah, mati. Ya berarti kuwi stroke. Sudah gundulmu. Ya kita ayu-ayu apa kok solar ya? Jangan itu. Oh kelekmu gimana? Ngenyek. Lah urung tak cukur. Lanyak no riwuk-riwuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesone awake awake dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah kok jenenge ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus no Cahayu. Lanjut. Lah kok grenjel-grenjel sih. Anu silitmu angkat mau. Bariki aku pis. Karo ngedok. Sumadep ras sing Sik, Nduk, tias. ngadeg Nduk. Nek ngene masmu kesel, ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Boyo wong tuwek lho. Meneng kok tak dudoi. Melawan dasmu kuwi. Lah ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijat Kene kretek iki ya. kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene modot. Ngene. Manut to kok iso. Dok, Ya. iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh, Kok mburi dudu lentus. Enggak lah, iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedokne iki rene. Nah, ya. Oh enek setelane. Enek setelane. Ah. Sik to kowe. Kene lho, Sik. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya ini kan aja dudul digajol ae kok munggah. itu tombolnya apa? Ini ostos mastis. Coba Dani. Dah coba ta. Halo, itu cang. Aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo Ndang, ayo. Kan, yuk anu, aku iki balekmu lho, kan. Iya wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti bulik pangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tek, ini langsung mak. Iya deh. Tekan di. Sumedhot re. Sing tias ingsun Kang Mas ingsun berasapa senan bumi langit
Langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk nduk niken sik. Monggo yen ning talang. Monggo. Iya, Nduk. Monggo lanjut. Catatin. Tembak kangen. Monggo. Go!
kasih, matur sembah nuwun. Turuk, turuk, turuk. Aha! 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 Anakku, Ger. Napa, Mas? Lakone napa? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo Suminten. Oh, kok wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya. Iki bapake Suminten. Ayo no. Oke. Nduk anakku, Nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kondo marang kowe. Aha! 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 Sejatinipun enten apa to Rama? Besok teko Respati manis, kowe bakal dedaupan marang Demase Broto. Kowe aja gawe wirang pun bapak ya, Nduk. Kula dijodohaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Demase Broto. Foto priwete kapan Rama? Toprak kok nggih foto priwet. Ya kemajuan kok. Kemajuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Demase Broto. Ya. Dina iki cepat-cepat ngesuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresi kok excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ketoprak nggih alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. Excited loh. Sing penting, Excited to Mas. Ya. Nduk. Ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo karo Bapak budal mari kutha. Waro kok suarane. Waro kaya aku pol. Aha! Aha! Waro kok suarane. Ndak. Salah kuwi. Jan. Weton gundang legi. Nduk. Kurang gedhi. Nduk. Nah, grokan. Nduk. Nah, gedhe meneh. Gedheke sithik. Oh. Kita maju ngono. Nduk. Pripun to Bapak? Sutimen. Sapa ta? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Alake jenenge Sutimen. Suminem. Wah, Suminten. Suminten. Inji Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne? Batalne ya apa? Maksudnya pripun? Kengso. Pripun to Rama? Demase Broto wis ora gelem karo sliramu. Kok to Rama? Enten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Demase Broto. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane si paes ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki engko nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing awi Aja. ready mbelung nek. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Demase Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten? Mbok ora sang anggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi Sampai napa ora buka Facebook? Aku tekan Facebook. Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggok ndi jenenge iki? Omae ndi, Mas? Ponorogo.
Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo Pos. Yen si Dimas Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Warsiah. Maksudnya orang ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe Cahayu. Lho kok Ning iki pawarta sing bener ya Suminten. kowe iki kabar burung wingi kok ming hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Nyapa dadak Cempluk wis arep didhauke Apa situ. kowe anu Cempluk melu Mas BG. BG sangusi Cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis Batalno. Kok dibatalke piye? Nyemprot iki. Mergo si saikimu Dimas Broto bakal rabi karo si Cempluk Warsiah ora rabi karo kowe lho Cahayu lho. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jenenge bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing ngakon sapa? Heh? Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane wis dadi aku nek ora dadi mantan aku piye to, Pak? Ki wong wedok soalnya koyo ngene ya. Aku arep mbantah piyen karo Adipati Pluk pangkat pangkate bapak ki opo, Nduk? Apa ora mesake karo aku? Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten, Apa? bapak ki mung kawula. Den Mas Broto ki putraning Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yen bakal batalne si Den Mas Broto bakal rabi karo si malah arep ning nekku. Aku yo nang Mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. yen iso batalno rabi karo Den Mas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Mas Broto, Cah. Aku senenge mong karo Den Mas Wis to, Broto to. manut to bapak kowe tak rabekne karo liyane Den Mas Broto iki ketoke sukses kok, Ben. Sapa? Tukang son. Aku wegah karo tukang son gur diuntar-untar. Wis to meneng dulu yo dites dicoba. Pak, aku meneng ngono ki to, Pak. Aku ki wegah. Batal. Den Mas Broto. Lan. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kadipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599 Mulane kuwi mbone iso aja batal to, Pak. Wis, ten sabar saro sawetara mbok menawa Den Mas Broto ki duduk jodohmu. Ya. Kok iso, Pak? Aku pokoke aku tuh menikah karo jenenge Den Mas Broto, Pak. Ten. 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 Suminten. Matamu. Duduk. Su anakmu niki lho su. Malah Sumaji. Sumaji yogane jakun niku, Cok. Ten. Nduk, nglirira, Nduk. Nduk, ten. Nduk. Aku wis nikah to, Pak, karo Den Mas Broto to, Pak. Aku seneng banget, Pak. Aku wis nanani nang karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Oh, iki Den Mas Broto to. Alah, Mas, aku seneng banget tenan karo sliramu. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo aku. Aku seneng karo kowe. Ngene iki lho, Den Mas. Mas Batat, uculi klambine, Mas. Bapak ra kasih. Diuculi klambine, Mas. Iki wis wayahe aku- malam pertama. aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas, aku kangen sliraimu. Alah, Den Mas. Iki Aku- nganggo ngabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu sampe mbok masa bapakmu ampe mbok nadahi men. Utuh. Ten. Iki Den Mas Broto. Ten. Den Mas Broto. Aku ro gawe tisu magic lho. Karpe. Ten. Ini Nduk. Oh, sik Aku iki. bapak. Uduh Sita, iki Den Mas Broto Sita. aku ora pangling.
Den Mas Broto iki pancen rada mrongos ngene iki. Aku ngombe nduk banyak lah, aku ngombe nduk banyak. Mas iki kok angel dibuka. Aneh, ten aja iki bapakmu lho, ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten. Lambine wis iki Ten. carike urang. Ten. Tak kintang-kintang. Ten. Bapak ten. Aku bapak. Ten. Gendeng. Bapak air senam. Ten aku bapakmu. Bapak malah kaya bulos lho, Pak. Terus gundulmu. Iki ndase bulos ndi ndase bulos. Bapakmu. Aku wae upik Aku. ora ndase. Oh, yo. Den Mas Broto. Bapak gundulmu. Agak. Ora sida iki sik siji meneh kakakmu. Kalau gundul Aha. Kok enek rame-rame opo iki? Enten apa nggih Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo kene ing papan kene ana kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. Kaya ubraan lho. Den Mas Broto teng pundi nggih Rama? Dina iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek Guna Sentu. Ya kene. Iki piye ta ana sapa iki, Pak? Guna Sentu iki marang tuamu. Gula secok. Kok Guna Sentu iki? Guna secok. Kok ning kuping kok rapi. Kali kok. Piye Pak iki kok ora iso-iso lho. Dina iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek Nggolo. Ya kene kowe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Pak iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Broto iki. Den Mas Broto. Sabar ya. Iki ki romaku. Iki sapa? Ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus. Bapak ya sir. Mangsane. Ngene iku masalahne. Iki sapa to, Pak? Dina iki tak jak bareng-bareng. Ayo sesuk nggone anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene Kakek Nggolo. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminten rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhauke marang Den Mas Broto. Urungno. Ora iso. Urungno. Ora bisa to, kan aku wis karo Den Mas Broto. Cempluk. Yen rambuk urunge entoke kowe apa aku sing mati ana ing palagane. Beluh. Ayo. Kriwikan dadi grojokan. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno Kakek Nggolo. Ora iso. Yen rambuk urunge Sabetke ponragan ilang kowe. Cepane Kakek Nggolo. Ora jatuh saka bapak. Ya, tandangane. Ayo, Dok. Resik bapak. As.
Takan. Aku nanti. Budik lho. Ngapa? Apik lho perange. Apik piye kena ndok pitik. Nendangi gares ki lho. Gares rasane kene langsung sebendup. Oh gares kok iso ndok ki piye kok iso. Mas, oh. Bodo karo ndah kisar ya. Piye? Lho, yen rebut balung tanpa isi. Anakmu suminten ndak warah. Kon salto barang. Anakmu suminten bakal tak udaneni. Wis, tak waraske. Aku kaya wingi. Aku ngakoni kalah kakek Golo. Mula saka kuwi aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Udan tambanono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Kae blok. Banyune bapak jukukno blok. Mas Broto, aku sida karo dadi bojone. Sing sabar. Aku wis dadi kaya ngene cantik jelita sak jero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi ini bumi kaki danyang naik danyang. Danyang sing Aku baur tetep sok. dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Waras. Waras. Bro. Bayumu waras ten. Urang. Kaki danyang nih. Wah, kaki danyang nih, danyang kaki bumi ini bumi. Bumi sing nyesep gambar sukre. Suminten muga-muga. Dewe aku wis dadi cantik Den Mas Broto ya wis bagus. Kabeh dadi siji sesuk aku lungguh ning temantenan ditanggapi wayang pitung dina pitung bengi. Waras. Waras ten. Waras ten. Burung. Burung. Hei. Cantalahat. Cantalahat. Bakal mati. Lemek turu jenenge karpet. Jenengan desa jenenge lemet. Serias mantan desa tak undang. Ser bleset. Mantan.
loro anak. Parah. Malah parah. Bapak, Napa? kok adus, Bapak? Atus gundulmu iki. Lah piye to? Omongno sing duwe tirap sapa ki bocor lho. Gek lakon Wis mari apa? aku lho, Pak, aku mari lho, Pak. Pak, aku mari lho, Pak. Awakmu mari aku kademen. Wis, Nduk, cukup semene, Nduk. Manuke bapak kemblok. Tok. Jenengan kocap. Ing semono nalikaning semono, lah si Cempluk Warsiah kadhaup dening Den Masih Broto. Ya wis ngono kuwi wae. Ngapa dikocapke wong? Apa pendapatan ora nyukupi Anu kopi apa enggak main? Nggih, terima kasih matur nuwun. Sik Mbak Tatin geleren sik. Niki anu, Mbak Niken kali Mbak Dita Itawati wonten sing ngersake gelang alit saking Soebul Bet nyaning Bapak Gunawan. Ayo. Kene Mbak Dita, monggo. Teluk. Larak disampirke Yo, sik dibawani. Menika kersane Bapak Gunawan ngersake bawa umbul-umbul melambyangan. Oh nggih. Duh, kok ya ora mikir sing kenan banyu. Piye? Kok sik dibawani. Lah kok kersane sing kagungan kersa ngersake dijenglenge kok oke. Oi, oke. Oke. Jengkleng. Mangsa. Ayo. Aku nek Umbul-umbul melambyangan. bangga tak jengkleng. Ayo, Bos, jengkleng, Bos. Engko timbang kesobot dagelan liyane susah. Wah, di sawi ya. Ayo kepepet lagi awake dhewe. Ayo, Bos. Kepepet lagi awake dhewe. Ayo Mbak Dita, sing jegeleng Mas Lidik. Mandian Tambah wit. mayone Mandian Yo. Ya. Kose. Niki wau nggih permintaan saking Pak Jun. Oh nggih, Pak Jun. Nggih. Wilujeng midhangan tangan Pak Jun. Nggih, mau ngersake anu, gerajakan kok wau. Niki anu sik gelang alit riyin. Menika dipun pirsani saking Bangkok. Oh nggih. Aduh, kari nunggu oleh-oleh. Monggo. Ya Mbak Dita. Suwarane gandeng belambiangan Gendeng belambiangan As, yop. Hop. Genti nih Ken. Ayo, Mas Luduk. Kose. Kayak wong bedhok pitik. Dicari acara ngendi to jane? Maksud tabane ngene iki. Lah piye to? Ceret. Lah jaluke piye? Kaya kritik. Coba, ayo Mbak Niken terus, Mbak Niken lanjut. Mas Lidik ya. Jegleng Niken.
Pianyu wangi Banyu ayo As Hoi Au. Jempole tak pidet. Oke, dhewe ajar kena itu. Ano? Ayo. Iya. Oh ya. Wetan sekarang Ose. Ayo. Steren sik ben penak aku kuwi. Mbak Sita, ayo. Malah balik bawa acar. Ya nek arep jeng lagi bengok sik ngono lho. Dadi nyabani sing ngendang, ayo. Ayo iki bareng-bareng nggih. Ayo bareng, bareng. Iso koprol ya, Mbak. Apik no lho. Jenggelengane dadi lho kok masa ora seneng. Dadi nak lagi. Piye? Dadi mbayen. Jenggelengane dadi lho. Ayo. Tanah indah. Apa? Piye ngapa kuwi? Namani. Ya nek aku nampani mentolo. Lah nek iki nampani apa ya tegel. Ora tegel to. Wong aku kok ngarep mbok sampluk karo Ayo Mbak Dita, ayo. Kumeliaring Taman Sari Nusantara. Belanjangan, Belanjangan, kembali Taman Sari Nusantara. Belanjangan, kembali Taman Sari Nusantara. Belanjangan sedang susah wis tak
Gelang alit diatur iki. Monggo yo. Ya. Wes kelakon semene kasih isun nyarikon kendane
nuwun Mbak Niken karo Mbak Dita. Mas Klitik, Mas Kluduk, matur nuwun. Mangke tak tutuke ning Patek Songo. Karo Mbak Niken karo Mbak Tatin. Nggih. Pakune kabeh padha kecekele. Amin. Arep ndongake apa? Romantene Mas Klitik, Mas Kluduk. Ingkang baku napa ingkang dipun dayuh mugi-mugi Gusti Allah tansah ngridhoi. Amin. Insyaallah Pak Gunawan sak keluarga pinanggihna kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Nggih, Mas Kluduk, sami. Ngomong sami tok iku ya apa? Nggih, mugi-mugi Pak Gunawan sing delok selamat, sing nonton selamat, sing nyoting selamat, ya Allah Nggih, terima kasih. Mugi saged pinanggih sanes wedal. Matur banut nak nutuke laku. Siap, derek mangke. Aklar